Ini mancing lagi di spot Kacebokan. Acara mabar ini. Persiapan mabar menata jurang dulu di MMT. Halo teman, acara apa mas ini? Kita ikut acara mabar di area lapak mas. Semoga sukses ya mas. Amin. Mabar pertama mas. Siap mantap. Mira, guys, Mira. Guys, ini Mas Koko Lingsang Mania. Malam hari. Mantap. Hope, bos. Selamat pagi, guys. Ini kali ini mancing lagi di Waduk Wadah Selintang hari Minggu tanggal 5 September 2021. Acara mabar di Kacebokan. Peserta kurang lebih 50 orang. Ini memperebutkan juara 1, 2, dan 3. Kebetulan saya dapat lapak di Mas Nur bersama Mas Koko ini. Tadi malam sudah strike babon 1 ekor. Doakan semoga nanti dapat segini. Kita di acara mabar Kacebokan bersama teman-teman. Jadi mau syukuran makan-makan. Ini Lanjut Jaya Official. Jumpat kan jerone jebulane. Mau jumpat. Sama semangat. Tenen dewe. Saged derek silaturahim wonten ing menika panggenan kanthi lelantaran nggih menika dadi ngawontenaken lomba mancing. Mugi-mugi kanthi ridhanipun Gusti Allah anggenipun paring sedaya badhe pados rezeki wonten ing gedung menika ing samangkelipun mugi-mugi sedaya dipun paringan rezeki dateng Gusti Allah utawa ingkang boten gedung lan mugi-mugi dipun paringan kewarasan keselamatan saged nerataken napa ingkang dados programipun inggih menika kegiatan lomba pemancingan menika ing sak mangke mugi-mugi dipun ridani dening Gusti Allah lan mugi-mugi panjenengan sedaya sak keluarganipun dipun paringan kewarasan keselamatan saged nerataken napa ingkang dados programipun Mas Rofik saha kanca-kanca ingkang gadah lapak menika mungkin kula sak mate ingkang boroh sapetu menika saged ngridani dhateng panyunipun panjenengan sedaya. Mekaten saking kepulanipun sedherek Rofik saha panjenengan sedaya mugi-mugi dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin.
Lumpengan. Anthony. Mantap. Wah, dapat kepala Mas Ari. Biar berat-berat. Elu nih. Lumpengan. Ini burung sarapan ya. Oh, teman Mas. Golek kabar. Oke. Makanan gotong sing enak malah. Aduh. Wah, monggo Bajo sing mboten sae isin-isin Bajo. Nggih, nggih. Kados sing omah mawon. Ning jinake. Ayo. Lah ngono ku lho. Ngono. Mas Ferry. Mantap. Mas Ferry. Aku ora. Oh, iya Ki Keri. Keri bandil. Itu gemuk ya Ki, makasih Ki. Monggo. Ini mesti SND kandung ya. Salam. Penebaran ikan pada Mabar Kacebokan 5 September 2021 banyak 60 kilo ikan seukuran 3 sampai 5 jari. Ikan sudah ditebar guys, semoga poin mantap ya. Baik, Pak Suridi Purwokerto. Poin lagi. Poin siang hari Mas Eko Tarjo. Alhamdulillah. Merah-merah ini, guys. Wah, merah lagi. Merah-merah. Wes, malu nimbang nek kuwi. Wah. Malu nimbang. Mantap. Aku kena buntute. Oleh tak jokonan timbangan. Wis siap timbangan nih. Aning lah. Apa enggak apa ya? Nek kebaran mah. Isane mana nang kono kor Pak Suridi poin. Ayo. Kelak aduh. Pengundian door prize.
Mabar kacibokan. Kayak kereang koyo nih. Spinning.